Teman-teman, sebelum nonton jangan lupa ya klik like, subscribe, and share. Wangsul malih ing pawartos Jawi kaliyan kula Sheila Oktarina. Pemirsa lebet ing kalodhangan jelajah sejarah wekdal menika kita badhe mangertosi 3 gereja paling dangu ingkang wonten ing Indonesia. Ugi tepang sejarah gereja-gereja kasebat. Seru nggih pamirsa. Nah, salajengipun wonten informasi ingkang boten kawon seru ugi nggih. Kinten-kinten menapa nggih? Kados menika pamirsa pawartosipun. Indonesia negari kalian kathah budaya lan agama, nyimpen kekayaan sejarah ingkang luar biasa. Termasuk jejak-jejak ngrembokoning agami Kristen kalian gedung-gedung ingkang kagungan nilai sejarah dados seksi bisu lelampahan iman sedangu maabad-abad. Wonten 3 gereja paling yuswa ingkang wonten ing Indonesia lan kalian makna sejarah ingkang menarik. Ingkang sepindah Gereja Ebenezer wonten Kepulauan Ambon, tepakipun wonten Nusa Seganten. Gereja menika dipun kintenaken dibangun wekdal warsa 1700 gangsal welas ngantos warsa 1719. Bukti arkeologis gereja menika dipun tedahaken wonten prasasti ing tembok gereja. Ingkang kaping kalih Gereja Sion. Gereja menika ugi tepang kalian asmaning gereja Portugis. Miturut sejarah rampung dipun bangun ing warsa 1690 gangsal. Gereja menika dumunung wonten margi Pangeran Jayakarta, Jakarta Kilen. Gereja menika ugi dipun bangun kalian VOC lan dipun tujuaken kagem papan ibadah umat Kristiani. Ingkang kaping 3 Gereja Sentrum ingkang wonten ing Manado dados Gereja Masehi Injil. Gereja menika dumunung wonten Minahasa. Gereja menika jumeneng ing warsa 1677 lan nggih menika tilaran mangsa kolonial Walandi. Pamirsa, salah setunggal restoran Manado wonten Kelapa Gading kalian kathah menu khas Manado ingkang nggiyuraken sanget. Restoran ingkang wonten ing Kelapa Gading menika kagungan nilai 51,9 ingkang artosipun menawi restoran Manado menika sanget dipun rekomendasiaken.
Pinten-pinten menu daharan khas Manado, salah setunggaling menu ingkang dipun minati kalian tiang-tiang inggih menika panada. Daharan kados pastel, kalian raos asin pedes, kalian cakalangipun ingkang eco luar biasa.